Sang Yaksendra Gura rupa mangeses kadyangin pang sempaka prapa sela kaplasat satu lumayu mangungsi kagiat kaguda kang jaga bumi. Kowe arep mlayu nyandi we Prabu Kahana. Kowe isih bocah wis dadake ratu karo bapakmu Prabu Kalapustaka biyen. Kowe isih nom guru ngerti apa-apa kowe nyekel keprabon. Luwung pasrahna karo aku. Negaramu Tunggarana. Kowe ngayomo karo Glagah Tinunu sing ngayomi Prabu Kalabirawa. Yen pancen kowe beguguk mutawaten mlayu tekan ngendi hoyak cadak bekuk pedhot gegermu mati dening aku. Punapa to mirah ingsun prihatin masta ijil tudatan pakarya iki ana nom-noman wis nganggo sandangan keprabon mestine kowe ratu. Inggih sinuwun jimat sesembahan kula Narendra Muda saking negari Tunggarana kula pun Kahana. Kowe Prabu Kahana ki anak swargi Prabu Kalapustaka. Iki kasinggihan dawuh paduka. Eneng apa kowe mlayu menyang negara Pringgandani? Ngaturaken kawuningan sinuwun sinten malih ingkang badhe kula suwune pengayoman menawi boten paduka. Sinuwun Prabu Harimba. Dinten menika negari Tunggarana dipun gebak lawan Narendra Glagah Tinunu Prabu Kalabirawa. Menawi kula mboten manut teluk tumungkul, kula badhe pun sirnakaken dalasan para wadyabala. Oh ladala. Kok becik temen kelakuane Prabu Kalabirawa. Mestine sing gedhe kudu ngayomi sing cilik. Kok malah sing gedhe mangani sing cilik-cilik. Ya wis, saiki ngene wae. Kahana, aku sing bakal ngayomi karo kowe. Dina iki tak elekne Prabu Kalabirawa ora gelem manut utandinge karo aku. Nyemangkaken pareng paduka sinuwun.
Wah, wah. Yaksa kula rupani sedeng yaksa laku kang malwalya ingkang gambira marang angise siyong. Wah, dalah ora pangling Ratu Pringgondani ya. Narendra Pringgondani Prabu Harimba. Ratu Glagah Tinunu ya Prabu Kala Birawa. Apik men gedhohamu kowe. Ora mesakake ratu cilik ngelingono. Kowe kudu ngelingi Tunggarana kuwi diapit-apit negara gedhe. Sing cilik kalben melu urip. Nanging sadapapa malah kowe gawe rusak. Kowe gawe ringking kraton Tunggarana. Kuwi apa kowe? Kowe nentremno ngopenono negaramu Pringgondani rasa merduli karo wong Glagah Tinunu kanthi becik. Wurungna sediam ora. Tunggarana kudu dadi kukupanku. Timbang kowe ngukup Tunggarana sing ora sepi wajine. Ayo kukupen negaraku Pringgondani. Lho. Seka yen to pancen kowe ngayem wong Tunggarana ayo. Maju kepara ngarsa ya sak gendheng tak ladeni. Ah, srampat ilang nyawamu kowe. Jan mayang tenan bengi iki. Ah, weh. Ya. Ah. Ah. Wah!
Ya ngece kowe. Wah. Mutiar kowe ah. Parat. Wah. Wah iya. Ai. Ai. Wah. Ya. Wah. Jogete malah apik ngono ya karo aku. Ya. Awake gedene semene joget apa-apa kok luwes. Aku joget serampat kek ora tau pas. Wah! Ah! Ah! Diano ya. Arep mudar kokean sekarat. Wong ki mbok yo nrimo ing Pandhu. Wis duwe dadi ratu wis kepenak-penak. Kelayaban mrana-mrana milik marang kratoning liyan. Tur nek gedheya ta Tunggarana. Paribasan mung saeyubing payung wae kok dimeliki. Kala Bira ora tunggilagah kene pancen buta ngragas. Najan to buta trah pringgondane rak watak satriya karo dedapuramu. Kangen mudhar jiwa lor-lor gagak batangmu. Braja Tenta mrene yo. Wonten timbalan kang dawuh Koko Prabu. Mekaning pati kala Birawa
Ratu Glagah Tinunu. Inggih, keparengipun Koko Prabu. Kowe sing tak tetepake dadi adipati tegese ratu cilik ana ing Glagah Tinunu. Mekaten, ya. Kowe jumeneng ana ing Glagah Tinunu sang adipati Brajadenta sing tulus atimu, lati karo pakarti nyawiji ucape batine kudu padha. Inggih, Koko Prabu, wis singkirna bangkene Prabu Kalabira. Kahono wonten dawuh sinun kuwi apa? Menika nawala raos tandha panarimah kula dhumateng paduka sinuwun Prabu Harimba. Aku ora butuh kaya ngono kuwi. Wa sing wigati kowe njaluk tulung wis tak tulungi. Nanging boten mekaten wonten kekancinganipun menawi kula menika sampun nampi pambiyantu. Ya wis, pancen tulusing atimu karek ngawula ning Pringgondani. Arep manggal ning Pringgondani ya. Tak tampa kene tak tapak asmanane sarta nawala kekancingan iki wis gawanen aku ora butuh jroning atiku duweni rasa tresna marang pepadaning urip. Inggih Kanjeng Sinuwun. Lah menika lho nggih pun boten kirang cetha boten kirang gamblang lalampahan ingkang sampun kawuri dados lampah kula sowan dhumateng negari Pringgondani menika boten kok nama kula menika badhe ngaben paduka kanjen tiyang Traju Tresna menika boten kula namung badhe ngaturaken menapa wontenipun negari Tunggarana kedadosanipun sinuwun ngene ya Tut. Aku arep nengahi. Iya piye paman? Ngene. Saiki aku setuju nek kowe mbiyantu karo wong Tunggarana. Aku mundak diarani wong serakah, diarani wong murka. Supaya kowe ora diarani wong serakah, wong murka, nggonmu tumindak iki kowe aja duweni milik. Kowe aja duweni pamrih. Kowe mligi nyelametke wong Tunggarana. Dadi kuwi aja ana gegambaraning ngatimu kowe kuwi milikake negara Tunggarana. Dadi kowe kuwi bener-bener netepi jiwa senopati, netepi pahlawan sejati. Kuwi paman. Iya no. Anak saya panjang ora gelem temandang. Jiwa kasatriyanmu mbok kok ngendi? Ora. Wong Pringgondani do gandrung karo Gatotkaca. Njaluk mbok ayomi jalaran kowe iki isih enom sugih kasekten duweni kadigdayan linuwih.
Ngono kuwi lho. Mula aku kandha karo kowe aja duweni pamrih. Tak kei conto ya, tak kei conto meneh. Pakmu Gedhe Harimba iki kurang apa mbiyen? Ya toh? Gelem ngayomi karo wong Tunggarana nganti mateni Ratu Glagah Tinunu kala Birawa mati, Glagah Tinunu diwenehke karo kuwi Kakang Brajadenta. Iya. Nah, kocapa mbiyen nalika semana Kakang Harimba seda tanding karo bapakmu, Kakang Bratasena. Jaman babat Wonomarta. Kowe kok kelingan. Kelingan wong aku duwe pakeme kok piye kuwi? Nyepelekke. Mangsane ditiru wong pirang-pirang kok ngawur. Dadine jaman babat Wonomarta ngantek Kakang Harimba seda tanding karo bapakmu Kakang Bratasena, mengku karo mbakyuku ibumu Arimbi. Iya. Nalika semana sakpatine Kakang Harimba, bapakmu kon dadi ratu ora gelem. Moh, aku dadi ratu. Sebab apa? Negara weweyan ora kuncara, tenguk-tenguk nemu kethuk. Nglungguhi klasa gumelar. Aku duwe kraton dhewe, aku golek dhewe. Tuku mbabati alas. Aku entuk negara. Nah, ndelalah kabeh para kadang braja ya ora eneng sing gelem dadi ratu. Mbak Ayu ya ora gelem mergane ya putri kuwi mau. Entek-entekane nalika Pakmu Gedhe Kakang Harimba ki arep seda wis wenehi kudangan karo bapakmu. Wis Bratasena nek kowe ora gelem dadi ratu ya wis. Aku ora meksa mung wae aku duwe kudangan. Kowe mengko adikku Arimbi muga-muga besok kowe duwe anak lanang. Nek kowe duwe anak lanang, ya anakmu lanang kuwi bae ben nyambung sejarah Kupring Gondani. Kowe iki wis dikudang karo Pakmu Gedhe ngono lho, Le. Aja maido karo wong tuwek to. Aku ki sekti hidup. Aku ki pelaku sejarah ngono lho. Iya, Paman. Nah, mula sangka kuwi kabeh-kabeh kadang braja ditari ora gelem dadi ratu wis lila ikhlas dikekke ibumu Mbak Yu Arimbi negara Pringgondani. Terus bapakmu ngwenehi ya kuwi tata cara karo kabeh kadang braja. Wis, lho kowe krungu dhewe nek pancen kowe ora gelem dadi ratu negara mbok pasrahke Mbak Yumu ya wis. Ora dadi ngopo ning titenono ya ngati-ati. Wong mandi ora kaya ucape dhewe. Sapa sing nganti mlenjani janji ora dawa umure. Mula Pakmu cilik Brajadenta biyen nalika kowe didadekke ratu kae reka balela ya cedhak umure. Wong mandi karo omongane dhewe. Wis, omong aku mung kaya ngono kuwi. Kowe gelem ngayomi ya karepmu, nek ora gelem ya kebangeten, ilang jiwa kasenopatenmu. Sekasatriyanmu mbok kok ngendi? Paman Sumberkalan iki ngadaku nggih ya wis Paman yen pancen mengkono. Kemrikah rasane atiku. Tak ayomi wong Tunggarana nanging babar pisan aku ora ana ceceke atiku kepengin bakal nelokake negara Tunggarana, kepengin jajah negara Tunggarana. Aku mung mligi nyelametake negaramu. Wah, nggih anak Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Nanging yo adhep ana cara jiwa kasatriyan. Ngaten nggih iya. Mengko yen eneng muganing lelakon kowe mundur Gatotkaca sing bakal nandingi. Iye, menawi tetela mekaten ngestaken dawuh paduka kepareng lumengser. Wangsul dhumateng Tunggarana kula badhe mranata sagenging para prajurit nggih.
satarika wau purna gatin pepanggihan ya kundurang Daton Prabu Anom Gatotkaca ninggalih Sang Prabu Anom tetuka pindha kablabaking toya bena. Asritina ning pasewakan obra busananira